matrit aku matrit kaya mentok. Coba. Maca ilakno. Gah. Wah niken iki bengi iki kaya oleh. Urek kecing ya. Permen karet bar dimut iki kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijino. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah. Cari sapa? Tangi turu mangga. Niken bengi iki jan kaya oleh dolanan. Niken urung kondur kok. Mosok kowe ra marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho ora eneng ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene meger-meger sehat. Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono. Tak kira ki wis kondur. Nuk adewe janjiane lek limbukan mudhun ya. Ning kan ya atine adewe iki ra tega. Bener, heeh. Ora tegone mergo apa, Nduk? Mesake Pak Gareng. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu apa ya, Pak? Lho terus Dik. Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah. Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis Reng. Ya. Oh jang. Lah apa-apa kok neranyak. Apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Nar. Salah kono, salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho iki. Menang-meneng kok cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye seneng. Oh, laire bareng ya, bareng reca reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara menika sayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu halus. Oh ngono ya, carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi met-metan, met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembangin apa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Kok jineman mawon to? Jineman to. Anu sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya guru usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih. Mas aku. Napa Nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke uncek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku matrit kaya mentok. Coba. Rumah aku ilakno. Gah. Wah niken iki bengi iki kaya oleh. Urek kecing ya. Permen karet bar dimut iki kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijino. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah. Cari sapa? Tangi turu mangga. Niken bengi iki jan kaya oleh dolanan rumah aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidru-gidru kalau ngompol gara-gara kowe lho cek rumah aku. Napa mboten. Permen karet dadak kebablasan iki kok. Ngebal kok ngawang iki lho. Ngene lho. Ayo Dang. Rumah aku dek iki. Lah no jimuno. Rumah aku. Iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalem agung Pak Nardi. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milon. Lah, zaman karo Abah Kirun. Karo Apri Mimin. Terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Jainal kan iki. Jainul. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Yang iki menungso ki ngantuk ki jenenge manusiawi kok ya. Nggih.
Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Lho, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya, ning bengi iki kan sowan rene malah eling. Oke, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam. Oh iya no. Langgam. Nyemek-nyemek. Heeh, enek to langgang nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae manut sing pundi Dek niki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 kuwi ta. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gabung. Beh. Iya sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Mas Nanang. Wo Nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, Nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih, engkikipun Nanang. Heeh. Wah, rokokane. Apa iso ngendang? Gejale. Nang. Nanang iso ngendang lho cah bagus. Alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to kuwi. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jak Bagus? Ora, ngono. Masaku. Ya, emang bawani ya kenek masaku. Dibawani? Lho, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya. Mimpi buruk maksudnya Buruk Aku sing ngalah. setan. Ya. Ya, wah, jan. Kiraku komitan citra Uncek ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek ngowe uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Lah. Bu telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, prei kok dawa men. Nano. Kaya sak Kayak rokok. uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Leng. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinde nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Nggih, no. Lho iya no, kiraku. Terus e. Mereka Niken iki cara wayangno apa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor ki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah blora kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nyok digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa aku lho rumah aku kobong rasaku. Aku apa? Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngene buwi kok endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong kaya wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak.
ngregeti. Saponi. Anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge tut tok. Rumasaku. Nyapu sing disaponi iki rokok. Ora arep dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki rak asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Lah masa angenteni. Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resi lho, lek ra resi bojomu blewok. Terus. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Wasuwe taan teni rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngertaken Setya Tuhu kalian Kutut Manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono lho sajake mung gatekne ngono Lah tenang. wintek aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger warase. Terus elingayen laler tok, Pak. Mulane adusa. Marmakan radus. Ngono yahene iki opone adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Malek uncek ngono lho, malek laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku po bathang. Ora lah. Ya. Elingayen taen teni Ya. Kledang lakae Unceke Pucae ta ka Oke. Tibake tak anteni napa impenku? Manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sila
Nano. Betul. Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. Ya, impen ku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh iya. Aku turu ngiler. Golek sing pengasih. Ya. Krungu omong nata kali tembang apa-apa iso Mas. Lah nggih. Buncek alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Dadi apa-apa eneng. Kok multimedia. Multimedia multifungsi. Iya paling ora oloran. Apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Leten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku. Matan. Luwih mie goreng, mie rasa. Ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Ternyata tembak kan impen keluarga masyarakat Mapare Mboto Sidomulyo suwanten saka genduk bocah ayu Niken Salindri unjuk marang keluarga agung Pak Nardi juga Udi Jaya Mulya anggenipun tasakuran tutup giling tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma amin. Awas wangan joget tak bagus. Ceki raja joget. Ayo, videonen po.
ngimpi tenan. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus niki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no. Lak tung tak. Ayo, niken Talindri. Iki acarane pirang-pirang kok niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinongo. Ya donga-dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok ben dino petuk gen TikTok. Mas aku.